Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek tepangaken nami kula Satria Mahawira pun memuji saking kelas 9A. Sinau aksara Jawa. Diling Idrat monggo andritamtu. Wingi nalika bubaran sekolah Pak guru ngendhek laku. Pendhikane aku kudu sregep sinau. Gradle nulis lan maca aksara Jawa kang gunane tepi sayembara. Waduh Nimpi opo aku mau muni? Dikawi minaoni di materi. Sing angel gapalku mun ora ndak senengi. Saka aksara rong saka rong puluh aksara nagena wong aksara ha sing ndak apali. iku eh kadang ala walik karo aksara la banjur sing 19 aksara kepriye nggon kudu ngapake hmm. kabeh mesti ana carane amun geleminaon kanthi setiti aksara sing kaya huruf M lan N wujude mèmpèr karo aksara ka ta lan ra Dene aksara nang no. wujude kaya en, en mirip karo aksara da lan sa so. Aksara ta ku beda karo aksara Don. Wo. Wujud caturane huruf NN cocok. Banjin banjur yen aksara ro kang kaya huruf N. Lamun diotakake menpa aksara ga, pa, lan ya. Yen uti titik huruf N strip payung. Iku kang member ana bapak. Yaiku aksara tha, nga, ba, lan nya. Dene aksara Jawa sing pancen beda kuwi ora mesti padha. Iku ya amung loro. Ora ngliwung aksara ma Mangkono, anggonku ngapal iki aksara Jawa mangkon anggonku sinau aksara titinggalane leluhur sing kudu dititeni ora kena ngawur yen banjur sapa yen iki banjur kapan Resmani, nani karisane para luhur Sukoyo bisa tetap pestari, kurang gampang musnoi lak, katerak tingin lakunik jaman. Sekarseto, Asri, Telunikur, Oktober, 2004. Patlikur. Kapedik, Soko, Bogu, Patelot, 5 senti antar antologi kegugutan kandu goca. Dinas Kabudayaan, DIY, Juli, Rangewu,